modelnya kayaknya kayak kudu diseneni dhisik ya Bu ya. Ayo ngapa tuh? Ayo disemangati lah, ayo almis kufah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa salli wa alaih. Almis kufah, almis kufah. Lama karena Rasulullah. Allah Allah mulih gomen pokoke. Wong tak delok pokoke. Moh aku lek jenengan wasi aku mlongo nek aku wedi wah. Wae senyum menikmati nalika perlu muni Allah Allah tenan kok sariawan bali. Pak engkang wonten nang sare biangunan mah muni Allah Allah. Pak engkang wonten nang mriku pak menikmati Allah Allah. Gajal aja ditabiri tek le ben krungu mak muni Allah ora. Ashkili min wajadi wa hali. Rinter diseneni sik pokoke. Ashkili min wajadi wa hali. Wa kulli minin nabi ghali. Ashkili min wajadi wa hali. Wa kulli minin nabi ghali.